Yuk,
Dua bola. S. Dua.
Oh, geng. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ana apa, Mas? Ade lo laporan, Pak. Oh, nggih, monggo. Sampeyan ebet. Nggih. Sampeyan dene tujuane apa, Mas? Saat dari ini pun kulo kadhe nyuwun pangapunten nggih, Pak. Nggih, enten napa lho, Mas? Niki kulo lan rencang kulo niki badhe nentosaken kedadian dek wingi to. Apa sing sampeyan telepon aku sore-sore nek, Mas? Nggih niku. Kuwi piye to, Mas, cerita iki? Kedadian niku Boy lan Dewi niku tindak sing mboten sesine. Maksudnya sampeyan ini aneh-aneh mboten to? Nggih. Kuwi Dewi karo Boy prayo sing kelas sama apa ya lali? Pas sama ya? Sampeyan wong loro Mas Bismo, Mas Bun sampeyan lanjutne pekerjaane. Nemoni wong tuamu. Aku yo butuh ngomong nek kelakuanmu nang sekolah iki ngono kuwi mang. Saiki aku njaluk nomere bapak karo ibumu. Nomere wae apa laporan? Nggih. Kowe boy apa? Nomor bapakmu kan, Dok? 085 798 923. Nah gue 745 745 461 939. Terus saya ingin taruh nomor ini tak berbunyi. Halo, assalamualaikum.
iki napa leres bapake boy boy lendi ombe pak iki kula dan perlu kalih jenengan anake jenengan iki enten masalah teng sekolah jenengan napa sakit mriki sak niki pak ombe kula rantos nggih pak. Halo. Assalamualaikum. Nggih. Niki napa leres ibuke Dewi? Ngeten, Bu. Niki anake jenengan enten masalah teng sekolah. Nggih, jenengan kula critani kronologise ngeten-ngeten teng sekolah mawon. Jenengan napa saged sakniki teng sekolah? Walah nggih, kula rantos nggih. Sakniki nggih, Bu. Nggih. Lagi dalam. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Niki napa leres wali muridé Dewi? Nggih, leres. Nggih, monggo njenengan nyebut riyen. Nggih, Pak. Ini nyaten pak, tolong ngapunten sak dari Assalamualaikum. Oh, di monggo, monggo bu. Ngapunten sekatae pak bu, kulon wau nelpon jenengan, mboten sopan kula ngapunten. Ngeten bu pak, niki kula enten laporan saking penjaga sekolah kalih tukang kebun. Niku anake jenengan niku aneh-aneh teng sekolah. Kula selaku pimpinan teng mriki kula nggih pun nenten keputusan mbok pilih anak jenengan niku pun kula pasangaken teng jenengan malih kula mboten sanggup ngeten pripun nggih nyenten Pak, kula selaku wali pun nggih pun pasangaken jenengan pripun Pak, kula selaku wali pun dhewe sampeyan. Anak yang sebenarnya itu pun keterlaluan betul. Masuk datang sekolah macam ni, patut ilmu malah aneh-aneh. Belum sih, pun ya. Mumat kata lagi. Alah ini malu ibu. Dewi ini tak sebenarnya pintar tu, si dia. Tapi ibu pun pergaulan bebas mata ibu. Ini faktor-faktor dari luar nonton ibu ini berarti penduduk pasar penduduk keputusan pulang ya berarti ke tempat benci dengan dengan pengen presok.